jane iki ning endi menungsane itu niki. Menungi petenge kaya ngene kok malah ngarit golek rono rene kok. Ampun rasane tun iki. Apa kae ketoke satus. Montelanan kae apa ya? Kaya iya. Tun kae. Ah, golek rono lah. Golek lho kok arep kok mendung lak peteng kok mbok. Ya ini kok. Ini wis oleh akeh lah. Rono mendung pengiran. Wis. Rono kayak wis lah. Wis lah. Ini para warak lho saudan kok. Sore barang. Aku danan bingung mahal. Dah nih kayak wis.